Genduk Deni santri lulusan TPI. Ya ya si isih perawan bodinya seksi Deni iya no tak rewangi sarungan gawe peti aku bengok cedok bapak il ya sing bener tenan ora lah piye lagi ini di munise aku ya bingung semangat semuanya ayo tepuk tangan masa pasukanku tok yang sini juga tepuk tangan ayo bareng rasa tepuk tangan linu kabeh tangannya wis ngatek-ngatek ini wi ngono-ngono yo pasukanmu Mas rapopo pasukan awak dhewe nom iku pernah ku bakal itu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah le kiyae dhewe ning wilayah Keputihan. Mana tak cowokat biatukmu lho. Napa? Iki jenenge Kepatihan. Nah, Kepatihan anu apa ki jeneng Gresik? Gresik. Anune kecamatane apa? Menganti. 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 Jadi iki ngenteni. Menganti dunia dalam berita. Dadi menanti. Oh iya. Menganti dulur-dulur kene iki budaya kabeh. Nah. Sebab apa mulai pertama campursari dibuka wis langsung nonton ngematke lagune apa ya ora tariane apa sing dilagokne kuwi apa delok lungumunku sakmene kae kok madhep rene kabeh lungumun aku ya anjen tontonane ning kene tapi ya apa tapi mau enek sitok ning pojokan ngono madhep rono kuwi mah aku nguyuh aku mau ora wong tapi aku acarane apa le kowe paham ora acarane Bapak Dewan Pak Kudrat nggih luar biasa yeah. Sudah kalau enggak salah sudah beberapa kali telepon dengan saya yeah. Pak Kudrat iki bolo kentel paribasan koyo umbel aku ora percaya kok gilane lho jenengane lho Mas bolo kentel ya iya Mas bolo kentel iki sering ketemu sering enek acara mesti Pak Kudrat rawuh iya no dadi iki bolomu iya no kentel e dadi nuwun sewu pada malam hari ini emang apa khusus masyarakat biar tahu iya. Karena apa pemerintah khususnya iya. Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Timur iki menyantul iki apa duduh iki lho masyarakat itu lho yang namanya membudayakan budaya jadi tepuk tangan untuk semuanya yang hadir pada malam hari ini dari dinas pemerintah Pak Dewan menyatu bersinergi ben apa bocah cilik-cilik ben resin karo keseniane nah. Sebab cah cilik-cilik saiki lak ditekoki cita-cita dadi apa dadi FF paham ora kowe sosok wakil ngono kuwi iya dadi awake dhewe kudune piye membudayakan budaya naga FF biasanya ya youtuber youtuber ini juga untuk edukasi sarana edukasi tontonan dadi tuntunan bener sebab cah iki ku yo akeh banget apa meneh pelajaran iki wis rada berkulang membudayakan budaya yang ada di Jawa kuwi khususe kuwi cah cilik-cilik basa barang kuwi orang ketoto basa Jawa basa Jawa contohnya basa Jawa sing piye to Le basa Jawa kuwi enek tatanane ya lha piye dadi umpamane trap-trapan wong sepuh engko terus sing nom luweh nom neh umpamane apa umpamane apa Pak Kudrat Pak Kudrat iki turu ya to kuwi bahasane wis beda beda kuwi nendro Nendro, Nendro. Nak Pak Kudrat kuwi Nendro. Oh, mau tidur saat tidur kuwi Pak Kudrat Nendro. Sebab ini sepuh. Ini sepuh. Terus mari ngono. Pemimpin Pak Lurah. Sare. Oh, Sare. Sare. Oh, ya Pak Lurah kudu Sare. Sare. Ya, bener, bener, Pak Lurah ning ndi Sare? Iya, iya. Pomo Slentem. Apa oleh? Slentem ning ndi turu? Oh, kuwi. Nak aku apa oleh? Paling kayak micek micek oh iya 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 beda ya le bahasanya beda ya beda umpamanya liane bahasa liane Jawa ya enek ya enek umpamanya makan yo. Oh makan makan nah, bahasa Indonesia kan makan kalau bahasa Indonesia cuma satu makan makan lah Jawa nek Jawa beda-beda enek trap-trapane contohnya umpama Pak Kudrat ngono ne apa lagi Pak Kudrat kuwi nedo nedo oh iya lah Pak Lurah dahar awakmu mangan biasa aku nguntal tak bacok cengelmu Mas aku wis mau micek saking nguntal. Dadi iki unggah-ungguh supaya ketoto. Ya unggah-ungguh tapi ngomongi mendidik itu yang bagus. Oh, iya. Contohnya apa kaya aku ngene iki. Iki wilayah Gresik apa ora paham kowe? Wilayahku ngene iki mangsamu. Mosok wilayahmu. Iya no. Bandeng tanpa duri. Iki sok ben aku menggae duri anu Banten duri tanpa anu apa iki daging. Daging ngono iki sok ben. Ora payu. Ora apa-apa diwalek-walek iki nggone pebrak.
Bebrak pabrik. Pabrik. Wilayah kene iki pabrik, wilayah industri. Industri aku itu kan gawe apa-apa le aku saiki. Gawe apa? Bataku. Yuh, bataku. Ora percaya, ora percaya. Aku iki cepet enwon 1000. Gelegerku ndagelak bengi. Isuk ning omah iki wong pira sing gawe bataku nggonku? Standar bataku pira? Paling 40-30. Ukurane bataku kuwi 3 meter musuh 4 meter. Nggo ngebyuki. Lho awakmu. Ya ora kowe lumrah apa ora lah bataku sakmono? Ora lumrah. Ora lumrah kok dipikir goblok men lho kowe rumah saku. Ora ora lumrah rasa dipikir cang kembe dagelan cang bosok. Kene iki nggon wali. Kene iki yo nggon wali. Lho iya tapi luar biasa. Contone koyo aku karo awakmu ngene iki. Menghibur masyarakat yang ada di sini. Yang ada di sini. Ben seneng karo budayane. Contoh budaya campursari. Heeh. Enek reok. Reok terus ana apa neh? Jaranan. Jaranan. Terus ada wayang kulit juga. Wayang kulit. Oh, wayang wong kaya ngene. Wayang wong tari sendiri tari. Itu budaya kita le. Iya. Kawakmu kudu iso ngerteni pomone kowe kebisanamu apa lek ngene kesenian. Loh, aku sembarang iso. Oh, nyolong. Bare. Ya iya le aku apa to? Kowe sembarang iso tak tekoki nyolong aduh rumah sakit. Kesenian. Contone umpamane kesenian kowe iso apa? Paling gak yo nembang dagel nembang ngono kae. Dagel? Iya. Dagel nembang iso? Nembang iso. Nadane apa coba? Lho, nadane C, Mas. C minor. Wah. Lanang C minor lho. Iya. Lah lanang C iki wedoke wok. Nak lanang C? Wedoke wok. Jadi cewek mau ya? Woi, rasa mbak terus nih. Lawak mau kau yang nadane C. Lagu ni sing saiki ya? Lagu ni sing saiki. Lagu apa le saiki? Lagu sing viral. Viral nih gen TikTok. TikTok. Iya TikTok. Nanti oke lagu viral. TikTok. Oke. Tapi duel. Duel. Ngacok dengkulmu i duel. Duet atau duel? Ayo, aku arah awakmu dulu duet. Iya iya. Gendruk den. Sampai sisa ini lagu penak ini lagu penak ini apa? Jangkrik kaget aku biar enak aku kisah lho lagu Banyuwangi mesti apal lho aku ayo coba ayo aku ini lemah rempel lho jantung lemah lemah rempel lho itik mau kaya begitu ayo lemah jantung kok sembuh kaget itu ya lho buyu kakek kakek itu sama anak esopon aku isin lho, tenan lho aku isin. Nyapa isin? Aku udah didagelan isin. Lah kok isin lho ngaku katok kok isin? Ya gelegering gak ya apa-apa. Contohnya pomone Pak Dewan, Pak Lurah. Terus apa ini dari Dinas Pariwisata teko. Iya. Pak Lurah teko. Oh nuan saya Pak Lurah. Pak Dewan, Pak Kudrat. Oh beli jenggalu Pak Kudrat. Bahasan percil teko. Saya nyeluk cah cili-cili. Cil teko cil! Duh yes, aku sih. Lah aku yape cah cili-cili. Saya nyeluk cil teko cil. Ini apa? Lah nasing. Sing di sing rawoke kuwi Linmas kuwi. Lah iya. Lho tapi beda-beda le Linmas karo Cacil iki beda lah Linmas iki. Lho sikap ngene. Kene nom-nom Linmas sing nggonku tuwek-tuwek le nggonku tenan Linmas nggonku tuwek-tuwek. Wayahe noto turu ae nggonku kuwi. Gen gen ndaan. Ya to aku sembarang ku lagu. Genduk deno santri lulusan pondok. Lho hafal kabeh lho, hafal kabeh lho. Hafal TikTokers kabeh kok. Pokoke lek sing anyar saiki hafal. Iya. Genduk deno santri lulusan pondok. Isih perawan. Dorong tau ketemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah aku lo salam moy. Cetok bapak e. Lah kok no. Bapak e mlero. Kuwi lho isone kuwi. Lah iya kok waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah kuwi assalamualaikum lho dijawab kok dosa. Ngawur. Awakmu jadi pinter ya kan? Ya pinter to sembarang kok njaluk iku sembarang aku. Lah kamangka sing jenenge D kuwi arek wedok kuwi akeh. Gak dinok tok. Apa? Ana Dina, ana Deni, ana wis to, wis to Dina ditaleni wis sembarang wis. Ayo tak atasi lah. Bisa we? Paham le, ayo. Genduk Dina santri lulusan TPA. Ayo. Ya golek sik to le. Ana lah kok golek. Ya piye wong kok ndat. Jare pinter. Ya kene kene kene. Isih perawan
dorong tau diperko wonge wong pondokan kok wis tawur ae pokoke ben cepet iya pinter pinter kok tak idoni tenan kok malah kok iki golek-golek seneng iya ya tak tak rewangi mau ya gendong dina santri lulusan TPA isih perawan ndak mungkin sampe diper tak rewangi sarungan telanjang dada ayo sik to ayo sik to cedok bapak dia teriak bilang gila apa lo emang iya apa lo sembarang sing angel jenenge sing angel genduk Deni santri lulusan TPI ya sik isih perawan bodinya seksi Deni iya no tak rewangi sarungan gawe peti aku bengok cedok bapak langsung diidoni ayo bengok bapaknya tak bengok woi dol diidoni le aku le ya diidoni wih sopan santun ya ini belajar ya jangan tidak cedok wong tuwek ngono kuwi berarti lagi mlebu woi dol diidoni aku langsung aku tak golek-golek ne sebatang wis ayo apa sing kangen nduk dian santri arek pondokan isi perawan wajahe ayu tenan kok yo pagang sembarang tak rewangi nganggo peci gak sarungan tak rewangi nganggo peci rasarungan cedok bapak gundal gandul koyo jan kowe iki lho lak mikir lho apa lagi nggih peci rasarungan prakok jaran gandul gundal iki ngawur bocah iki kowe iki lagune sing arep apa dadi mburine iki diterusne kepenak umpamane koyo lagu non sewu A minor iki lho apa ku Kamel, lho kok Kamelia yang keren, kalau lagu Kamelia itu saya yang bisa Mbak Litiana. Nanti Kamelia dinyanyikan Mbak Litiana. Jone kok Kamelia, karamel lho iso Litiana gitu. Nah dari A, minor. Lagu le, lah kita menyanyi, olah vokal itu dari ini lho, perut, dada. Jadi belajari kasih di sini, dari nyanyi yang penak, wih perut, dada, tenggorokan itu beda. Cangkem wih beda. Terus wek. Ora. Ojo ini sini dipadyakno isun hambi wong liya merko isun sing sempurna ngono kuwi ya carane dadi pakai perut bro coba ayo tak parahi kowe kita itu nih lek iki dari pakai ora usah ngono lho Oh, sawono. Oh. Tawarai kowe iki. Aja. Aja. Neko-neko ya, Bu. Iki. Aja tipa. Aja tipa. Diakno. Diakno. Iso. Bisa aku nek kowe. Lah iya ya. Aja tipa diakno iso. Terus piye? Ambi wong liya. Mergo ison sing sampurna iki suara laki-laki suara perempuan coba suara wedok iso ora iso tak lungguh apa ngadeg ora usah usul ngadeg ngene iki ngadeg ndek cara ya saiki rada diunggah nang ngene suarane iso wedok ya biasane kan dikempit ngene ya cepira mas sepira mas? Sama no, itu ya aja dipadang raisan api wang iki lo nyanyi osek nah jilat lah lo, gue nyanyi osek, iki lo nyanyi osek keplok i dada keplok i apa, gue ketakon nyanyi sek malah keplok Ini rada diunggah no. Lek, ini bisa suara beda. Belum mencing.
kira aku. Lah di kerjone lanang le. Aja dipak. Oh iya iya. Ayo. Aja dipadyakno. Liyo mergo isan sing sempurna. Kok api? Kok aku kok api? Api-api piye kene ape mati ya. Eh mesti kok kok iso kaya ngono kuwi? Iki olah apa ta ngono kuwi? Olah kuwi olah tenggorokan, olah pernapasan dan olah tenggorokan. Berarti tenggorokane kudu diolah, harus diolah. Berarti lah diolah tenggorokane berarti iso muni apa-apa lho. Iso muni apa-apa. Contone, contone apa wae? Suara lanang, suara wedok, suara cemeng, suara ngebas, suara ngritem. Wah, lah apa ngebas? Alto, bass, tenor lho. Iya iya iya. Iso kabeh. Ya apa-apa ne suara ngebas, suara ngebas. Suara ngebas. Ojo dipandang no iso ambil wong liya mergo iso sing sempurna. Kuwi lak swara kuwi lho, lak mbene swara liyane, peda motor iso. Lho, iso lho, peda motor, mbene peda motor. Peda motor lanang, mbene lanang. Motor lanang, lanang. Lanang. Mbene swarane iki. Mbene swara peda motor. Reng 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 reng. Peda motor, bener. Peda motor kuwi kirek-kirek kirek. Wis kirek. Ya tak koki sembarang to lek. Kirek kuwi sak sucili lho. Ya kireki cilik lho. Kuwi olah iki ya, olah iki ya. Olah iki. Itu harus ada persenaman tenggorokan. Tenggorokan. Kuwi kirek cilik. Kirek cilik. Babone, babone. Babone kirek asu wedok. Bajan tenang persis persis cangkemmu kewan tok pokoke wis wis cangkem kewan tok tenang kuwi lak ngene tuwek gedhe-gedhe gedhe herder herder kirik herder kan kirik lanang lho asu lanang iki suarane kuwi mesti suarane serem wae serem nek nguwara sekali nguwara kuwi medeni heeh contone iya pancate iki wedi kok berarti kalau kuwi olah herder ra umpamane anu kuwi kirek lak sampe tok mau piye le kirek wedok cilik kirek wedok cilik kucing kucing cilik kucing cilik kucing cilik kucing cilik nah kucing wedok kucing wedok kuwi nyeluk anake biasane nadane mesti padha iya lha anu kucing lanang kucing lanang kucing lanang metune wayah bengi-bengi adem ngene ku lak lanang anu lak poki kucing lanang tukaran karo kire lanang kucing lanang kucing lanang tukaran karo kire lanang anake teko anake teko babone ning kono anake karo babone nyanyi berarti lambemu ki apa-apa iso berarti apa-apa kene kowe lah oke kowe kok lak tak tambah iki tenan tak tambah lha kowe emang nyanyi nyanyi apa ki kuwi lho le gembos iki le nyanyi gembos iki nyanyi apa kuwi lak gembos lagu sing teko Arab kuwi ya sing lagu Timur Tengah kuwi ya gambus yo gambus ya gambus ya karo ngeten mbak Liti nadane coba lho sing apa ki lho Nabi Muhammad ya, nah. Ya, okay. Ya, coba Nabi Allah. Ya, ya, ya. Ada nih, coba. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Urung apa-apa alhamdulillah. Lah metok karo ngene iki ya syukur. Lah iya. Siru takhabbar. Amalil asma. Senggaan gambus. Senggaan gambus ora kaya ngono kuwi, king busa unta. Tapi senggaane gambus. Oh ngono ta. Iya. Siruit takhabbar. Amalil asmar. Bari'il ghammar. Hadhil bandar. Siruit takhabbar.
wadah dulu saya. Iya, iya. Baril gomar hadihil mambar. Ya salam. Kurang samuni. Tawar tilifi furuil awsar mahat atori atori minuh ahbar ahadunal awsar ahadunal awsar ahadunal awsar. Ya Allah terus nih ini cak nyanyi kok yo nyanyi mbak kabeh bareng kayak kabeh bareng coba tok gajel tok gak bos tok gajel tok ngomong ngono lho mas aku no yo nyanyi ini pilih walilah walilah gile walilah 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 sarah sarah tengok India sarah sarah walilah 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 angkrik ngono nesu ya sarah sarah walilah ya nabi putra abdullah oh muhammad nabi kekasih allah oh muhammad manusia yang kucinta yang ku puja Nabiullah Muhammad Mas Joyo Maulaya sholli wa sallim daiman abada habibika khairil khalqi kullihi huwal habibul ladzi luar biasa pada ada takul sego kebuli teko iki jenenge walilah ya iki mang nah iki dudu walilah setailah ya maju sinden kok ndut tok ya ndut tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum sing jawab ku kono, Mbak. Wong gak seneng ngucap salam ku entuk pahala. Lah iya sing jawab ya entuk pahala. Entuk pahala. Ben pahalaku dobel tak jawab dhewe. Ngono kuwi nek ana malaikat liwat kowe ditulis. Apa? Kocok. Paham. Mosok malaikat ya ngerti basane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Kusran bersama Ibu Bapak PLT dari Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Bapak Kepala Desa dan juga para bakul-bakul yang berbahagia, tukang parkir, sopir-sopir yang lewat. Kesuwen tukang parkir sopir-sopir sak kluwekan ning kene lho wis. Ya ada di sini semua. Kok darani aku ora nyebut niki aku sombong. Iya. Sekarang pertama-tama. Alah suwile, nek pertama-tama suwile. Nek kedua, nek ketiga. Marilah kita bersama-sama. Alah suwi. Melihat ke bawah. Sikil ndutok. Maksudnya dia kasih sikil ndutok.
ngerti. Penonton ini perjuangannya mendekat ke sini itu luar biasa. Kayak tentara, tenan. Sandal iki nek ditimbang nek 10 kilo, Mas. Mosok. Mosok. Jan. Apa tenan? Iki sesuk sing seneng iki. Golongane petani. Lah kok iso? Karek ngiciri jagung, Mas. Rumangsaku pada malam hari ini. Pada malam hari ini acara luar biasa. Acarane opo? Acara apa ini? Atuh. Lu dikenane wis sae dhewe acarane lha ning sak iki wis rapal. Dipindoni iki mosok yo rapal. Lah iya. Acara seni budaya opo? Tradisional. Membudayakan budaya. Ya lah iya kuwi lho energi antara Dinas Pariwisata dan Kebudayaan juga DPRD Provinsi Jawa Timur. Oh, apik to, Kang. Terima kasih. Apik. Ibu, Ibu Kodrat, alhamdulillah pun ditumbas nih, Mas. Lho, winginane aku kepanggine Lamongan terus saiki ditukokne wisata. Enek kain iki ditumbong telu, Mas. Ukurane 2 meter muso sak meter. Warnane putih. Iki apa karo Mas? Malah medieni kan kami. Iki kacane karo Mas. Dinggo katrok. Nuwun sewu, Adik. Apa, Mas? Kalau sudah mengaturkan kan kamu harusnya di sini. Yo, teman aku ini ning kene iki yo gak sombong, Mas. Pancene aku ini adalah pesinden jarum super. Kok bisa? Jarang di rumah suka pergi. Saking sibuk aku kan diangkat sebagai duta AIT Indonesia. Duta AIT kuwi lho, kok bisa, Mbak? Langsung dapat mandat dari Ibu Mensos Bu Risma keliling Indonesia. Pas ketepatan hari ini di Menganti Gresik. Iya. Aku terus memberantas segala bentuk lokalisasi dan prostitusi. Luar biasa. Alhamdulillah Gresik bebas yang dari yang namanya prostitusi dan lokalisasi. Nggih. Mergo saiki wis pindah online ya wis. Kaene. Ayo mbleset kok senengane jeneng urip. Ayo aku iki ngandani lokalisasi ra enak tapi online. Ini awakmu kok yo kabonmu lek kene iki ora enak. Samale ae nek moro seneng yo tegak lah. Luwih jauh, Adik. Napa, Mas? Kalau aku tadi kan menghibur sama adikku. Selendem. Kalau kamu cantik, ya. Kamu yang nyanyi yang bagus ya. Ya bagus toh, Mas. Jangan seperti selendem mumpung tadi. Masa nyanyi suarane kirik. Heeh. Apa ya aku ngono ya iso toh, Mas, suara ngono. Ayo, suara cacing. Ayo, suara. Apa? Cacing. Cacing nyopo enek suarane. Iya toh, umpamane umpamane awakmu koyo suara-suara iso suara. Suara apa? Yo iso suarane apa? Suarane kucing. Kucing yo. Kucing mangan. Keloten anu ri, Mas. Ono kucing kok keloten ri. Lah Mas ora mangan ndas. Nyanyi ya, Dek. Irek iso, Mas. Eh kirek iso. Kirek suarane kirek. Iya. Lah awakmu piye kirek? Kirek kuwi cilik. Cilik piye? Nek gede. Ah, beda karo kirek nggon iku. Babone. Iki opo iso kirek iso kirek rapi. Lah kok ora jegok kuwi lho kok. Gak jegok blas. Ben ora konangan. Ya ampun rewe rumahku. Nyanyi ya, Dek. Iya, Mas. Nyanyi tenan. Nyanyi apa sampeyan jare? Sing apik lah. Iya to. Nggo aku sing pokoke iki wis rasa musike kan mulai sore mau. Mesakne lho. Musike kowe ngendang to? Ngendang kan. Ya nek jajal nek sampeyan tak durungi sampeyan kene tak tes jajal. Aku ngendang. A minor sik, A minor. A minor. Sik, dem. Menang kono sik, dem. Sik kono dem. Pas menyesuaikan ini hari apa? Sumpah Pemuda. Maksudnya ini dino apa? Sabtu malam minggu. Malam minggu. Tak sesuaino judulnya lagunya ya pas. Api ini api. Kok ya muka mudun? Apa artinya malam minggu? Bagi orang yang malam Senin asik, asik, asik. Mau ke pesta malam Selasa. Oh. Akhirnya nongkrong malam Rebo. Wah kok mung diturut tok lagumu. Lah, weh. Iya. Wih. Ngene iki nek ora Pak Kodrat ora mungkin. Berarti padha. Padha. Pak tumbasno iku, Pak. Tumbasnya apa, Dok? Arom manis. Arom manis dengkulmu. Arom manis dengkulmu. Ngene arom manis. Lah iki apa? Iki ngono jagung. Iki ngono banana plut.
Apa badan aku? Seram mudeng. Nyanyi ya. Asik musik aku ya. Cacah mesaknya mulai sore mau lho mbak. Iya iya. Nyanyi sih. Oke oke. Ben, gue apa? Aku tak ngebas. Gue sih ngebas. Lesen temen apa? Kayak ngedang. Aku ngendung. Ngedang. Ngendung. Aku nih ngono. Menyonyo. Iya, kamu yang nyanyi. Iya iya. Iya. Ayo. Yuk. Oke oke. Lagunya apa? Jadi tesin toh. Yo iki lho. Muni pora kuwi. Iso muni. Jajal. Iya. Apa kuwi Taman Juruk? Taman Juruk? Ya. Oke oke. Ya. Yuk. Nadane. Ning kutha Sol mainnya apa? Mainnya yang nada dasar aja, Mas. Dasar? Iya. Kurang-kurang dasar, Mas. Dah, dasar lagi, dasar lagi. Dasar, dasar. Dasar, dasar dengkulmu iki sak dasar, dasar iki goblok. Mane nada pas ngisor dhewe iki lho, Mas. Ora kena. Dah, rek, Mas. Nih. Iso tenan ora? Ya sing bener. Iso tenan ora? Lah piye lah kene di muni sik aku ya bingung. Jerengan, jerengan. C, main C. Ning kutha Solo. Iya. Ya, saya coba dulu ya. Ning kutha Solo. Mau podo lho. Iki sepira to? Kayak aku lho. Ning kutha Solo. Muda lan mudi. Lho, pas to? Ya. Ning Taman Juruk. Pas. Kuwi berubah-ubah jane. Berarti ra iso. Berarti aja. Ning kutha Solo. Ruwan aku to? Ya, ya. Muda lan Neng Taman, ya menang. Taman Juruk, en pinggir Bengawan Solo. Sama dulu. Iya iya. Neng kutha Solo. Totno, Totno. Iya iya. Ya. Udalan mudi. Bisa tenan. Aku isuk golek musik liyo ya mas. Tibang tersiksa. Ayo ayo. Ayo coba coba. Ya. Ayo. Yuk. Angkat langsung gendang Mas ya. Yo. Oke. Tuntu gentak tuntu. Alah, rasa cerewet. Yo ngabang-abangi lho. Yo. Hey, hey, hey. Rap, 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 rap,
Kamu harus bertanggung jawab. Sini. Agak masuk. Sampean kan para mahasiswa dari Bu Berat ya. Bu, ya. Agak maju ke depan. Maju ke depan. Ke depan lagi. Ke depan sana, Mas. Mbak, depan. Jalan raya. Coba kita tanya satu persatu. Mbak Liti, ya. Tanya satu persatu bisanya apa? Okay. Coba tanya dulu. Satu persatu tanya mulai dari perempuan, laki-laki. Ya. Tanya sekarang, Mas ya. Iya, barboto ya perempuan. Adik? Iya. Nomor WA berapa? Mana nomor WA lu agroh? Kok mesti lagen roh. Kamu itu cewek. Iya ya. Nama siapa? Caca. Oh, Caca. Caca. Oh, Caca. Caca asli dari mana, Caca? Gresik. Oh, Gresik sini. Oke, iya. Sekolah ning ndi? Kuliah di mana? Di Universitas Jaya Putra. Oh, Jaya Putra. Oh, sini, Mas. Ndi? Sana. Lah iya kan ngarep rono terus rono to, Mbak. Gara langsung rolot lewat geragal sampean. Iya, Wijaya Putra ya. Wijaya Putra. Nek ono-ono, jurusan apa kan? Jurusan Administrasi Negara. Oh, Administrasi Negara. Iya. Bagi pegawai lah ndak ada yang bisa. Bagian anu Joko Karcis nih. Iya. Adik, ini kita tanya ya. Kamu harus tiga ini harus milih salah satu. Milih salah satu. Kalau emang naik di atas panggung itu tiga, milih salah satu. Nyanyi, nari, puisi. Tiga, milih satu. Iya. Mana? Joget, nyanyi, puisi. Joget wes enggak apa-apa. Ayo masuk. Joget. Oke. Asik. Kita coba, Mas. Ya. Apakah Adik Caca ini bisa bergoyang? Iya, sih. Ya. Yuk, masih diiringi oleh suling. Yuk, ngamanga. Jalukmu piye? Tak, sik, kelaru. Duh, aduh koyok. Koyok jogetmu koyok blender terus susu. Koyok blender lho. Tak parahi. Ini contoh. Eh, sini, lihat ya. Angamanga. Jalo piye? Lo. Dileng sik. Tadi lihat kan? Bisa kan?
Oh gini, ya gini aja maju ya. Engamanga jalukmu piye dalurut. Nah, bisa kan? Ayo, ayo bisa mau enggak sakit. Ayo. Lah, Allah. Iki ki maksud iki nek kok sakit barang itu opo? Kayak arep suntik iki. Ayo. Engamanga jalukmu piye dalurut. Terima kasih Caca. Aku jadi kok. Iya. Nama siapa? Bayu. Bayu. Asli dari? Dari Benowo. Oh, Benowo. Joget, nyanyi, puisi. Enggak semua. Kok enggak semua? Mas. Bocah ki njaluk dibanting gitu. Kemarin ada yang naik, kok enggak milih semua? Pulangnya itu kepalanya hilang. Dari ketutupan jaket. Ketutupan jaket. Tiga harus dipilih, tidak boleh kan? Pilih salah satu. Pilih salah satu. Tapi jangan sampai joget. Joget ya, joget ya. Seperti tadi ya, seperti Caca tadi ya. Yuk. Enggak mangga. Se. Pak jebule tok. Kowe lak ngene iki jenenge main PS. Ada prono lho kayak aku mau lho. Ayo coba. Enggak mangga. Halo. Jentit. Ayo. Tekan naik. Nama siapa? Putra. Asli dari mana? Dari tadi. Oke. Sini tak atas tadi. Nyanyi puisi. Joget terus kacamu lurus joget kabeh. Nyanyi puisi. Mangan. Oh, lah badok kantok isine bocah iki kok masak. Kita iki menu komunitas HBD. Apa? Badok. Nyanyi nadane C. Kudu iso. Ngene ayo kene. Tak warai jalane kuwi gawe acara koyo ngene iki ben ngertike carane nyanyi ki ngene iki, carane joget seperti ini coba. Soalnya acara ini ada punya dengan seni, Mas. Sampeyan harus bisa nyanyi. Joget. Oh ya weh, joget. Jaranan, Mas, jaranan. Beda ya. Beda kayak tadi. Asik. Urung apa-apa wis dadi iki jane apa? Kowe iki tak kon joget bolak-balik mbok tutupi ngene kuwi nyapa? Madhep rono. Bareng diputrene malah madhep rene. Lha ayo madhep rono. Kudu sing gagah. Isine dilaki, isine bengi iki dilaki. Wong aku ora isin. Ayo. Apa te wong lanang yen duwe bojo pindu. Kan joget malah nangis. Suara kirik. Urung apa-apa suara kirik. Tak takut ketemu we. Urung apa-apa suara kirik. Nama? Niam. Niam. Tikam. Oh, Niam. Asli dari mana Niam? Adiana. Oh, kene sini. Oh, asli sini ya? Oke. Ya wis ya. Malah dilucu. Ya wes kok ya langsung arep mutu. Iki Mas, ayo Mas. Iya lho, nyanyi. Nyanyi, joget, puisi. Ora enek alasan. Liyane mau wis sportif. Liyane sportif lho, teman-teman sampean sportif semuanya lho. Ayo. Nyanyi. Oke. Yuk. Lagunya? Metal. Iya lho aku. Lagune apa? Sembarang. Oke. Muni. Yuk. Yuk. Bintang kecil di langit yang biru. Yo, metal cok. Amat banyak. Aku ingin terbang dan menari. Bintang kecil entah ditentung
luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk luar biasa dari adik-adik mahasiswa. Dan sekarang langsung saja all artisnya guyon maton. Kita kasih bojo biduran. Biduran. Biduran ini guatel. Guatel kabeh terus ting percol. Iki dumateng sagoke para rawuh para pamirsa sedaya anakmu pekatelan sumaten nggih kula sangadeng saking biyu paguyuban campur sari guyon maton cak percil CS kepareng swara wonten ngarsa panjenengan sedaya wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi kalepatan kula sangadeng saking guyon maton nyuwun agunging sesamudra pangasami dumateng para pamirsa sedaya kula sujud prastya kula sanjuk sumitra ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinaging sanes wonten kanthi asesanti sak bejo bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada ing dina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.